Kula badhe sekolah, Ebes. Ebese nyuwun sangune 2 juta yen ra tak entekne aku mak kepruki gelem aku. Kowe iki do ngopo? Aku bakal mancat kono ing nirwana utawa kamuksan. Nderek, nderek. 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 Kula nggih nderek teng kamuksan teng mriku kula badhe sekolah teng SMKI Muhammadiyah. Lawanan ngono kuwi karep apa kabeh kok do dandan kaya ngono arep melu. Amargi niki sami ngertos. Nun sewu, Bagong pirang-pirang niki sami ngerti, Bagong dikenal karo wong akeh wiwit saka wong tuwa, nganti tekan bocah cilik-cilik kabeh do ngerti Bagong merga sampeyan sing ngundangi seorang Bagong, sing nenarke seorang Bagong, sing ndadekake kula kabeh niki do viral ditresnani karo para kawula niku merga jasane Sang Sena. Wanci kakat enjang sekaring ngungung taksi taksi manam drama arum itu maniburi jroning taman sari labecike dunindae iku Iki wong sak desa dandan Bagong kabeh karepe piye? Ndara Bima. Ndara Bima. Ane. Jagat Dewa Bathara ngobong klasa 5. Ndara Werkudara jengandika badhe tindak pundi? Batok-batok. Ndara Sena. Jengandika badhe tindak pundi arep tinggal nyindan terus lunga ngono kuwi lho senengane. Kula badhe sekolah, Ebes. Ebese nyuwun sangune 2 juta yen ra tak entekne aku mak kepruki gelem aku. Kowe iki do ngopo? Aku bakal mancat kono ing nirwana utawa kamuksan. Nderek, nderek. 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 Kula nggih nderek teng kamuksan teng mriku kula badhe sekolah teng SMKI Muhammadiyah. Lawanan ngono kuwi karep apa kabeh kok do dandan kaya ngono arep melu. Amargi niki sami ngertos. Nun sewu, Bagong pirang-pirang nih sami ngerti Bagong dikenal karo wong akeh wiwit saka wong tuwa nganti tekan bocah cilik-cilik kabeh do ngerti Bagong merga sampeyan sing ngundangi seorang Bagong, sing nenarke seorang Bagong, sing ndadekake kula kabeh niki do viral ditresnani karo para kawula niku merga jasane Sang Sena. Mila menawi dene samangke jengandika badhe minggah wonten kasuwargan kula tetep melu, kula melu, kula melu, kula melu, kula melu, kula nderek teng SMKI Muhammadiyah. Nderek, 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 nderek. Yen niku iki Bagong-bagong gadungan, Bagong sing ora nyeni. Beda kali kula, ora mung iso njoget, ora mung iso mbanyol, ning uga pinter nembang. Kakang Mbak Yu, aja lali welingku, yen kowe lumaku padha nyekel susu. Ora perlu kesusu, goblok. Ora. Ngono arep melu-melu kaya ngono ngisin-ngisine. Cakepan apa-apa ora apal senengane ora. Ngisin-ngisin. Semanten ugi kula. Ugi badhe nderek bidal dhateng nirwana. Kowe iki nekat men kaya ngono to. Layak mlentu bae kok ganjel kaos kaki ta kowe. Lho, ning mang pirsani nggih sirah kula enten sinomipun. Sinomipun menika. Ora butuh sinom kaya ngono. Kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Ah, ayah, ayah, melu ayah, ayah. Nderek, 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 nderek. Nadyanto wong sak desa kabeh dandan Bagong. Amarga Ki Bagong klangenane Sang Werkudara parandene ora ana kang bisa condhong ing rasa. Pramila lon-lonan lumampah Sang Bratasena. Bagong pirang-pirang den singkirake goleki mutiaraning rasa. Derek. Derek ora. Wah. Ah, sapa? Takon marang aku. Satya ing unggul pawenang Raden Werkudara. Endi sing jenenge Dursasana, botheng-botheng wujute dina iki, jambak rambute. Wah. Sing jenenge Werkudara yen wetenge jembling kaya ngono ki ora iso landung ora. Ya wis kareben ra landung ra apa-apa. Aku bakal jumeneng dadi pendhita ning Arga Kilasa peparap Resi Bima Suci Ovita Dewi. Ilane dedekmu entuk, wujudmu entuk. Apa yen wis dandan kaya ngono iso melu aku apa piye? Oh, yen ra melu aja takon dosa. Hak tibane Aji Bandung Bondowoso blabak pengantol-antol karo ungkal bener luput dipasrahke marang pengiran. Ungkal bener. Lah iya lek bener lek luput ya dipasrahke karo pangeran. Wah, arep ning ndi? Duduk. Duduk sini. Aku ki satriya Njodipati, duwe bojo wong Pringgondani, biyen sing wujude buta wadon, jenenge Ari Anggara. Iya. Angin ami den milir tak gendah dudung tak gendah dung dung. Ngalih. Wah, likaten. Wah, tangane ngejak ngene terus. Angin, angin, angin. Maneni. Wit. Weh, asem. Tunggu aku. Surup surya wangine wis teko, mripatku malang-malang, tansah lirik rasaku tansah kumawung, kaya wabiko. Oh, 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 oh. iki kaya tak ubengi. Nadyan akeh sing tawa kepengin melu aku. Ning ora ana sing pinter nyenggol batinku kejaba kowe, Bagong. Masak sih? Iya. Tenena. Tenane. Kowe ning ngendi wae? Mau Bagong pirang-pirang padha baris. Kabeh pengin nderekke aku ning kowe kok ora ana. Sing jenenge barang kiyen apik kanggone Bagong ora perlu ditawak-tawakke. Barang kiyen apik nadyan to ndlesep, nadyan to ndelik mesti digoleki wong pirang-pirang, nadyan to nyelempit mesti disenengi wong. Tanpa beda kaya ambe. Aku tresno karo kowe. Sama. Kula menika kula kaliyan jenengane padha karo raga loro jiwa siji. Tanpa Sang Sena Bagong mboten saged lucu, tanpa Bagong jenengan nggih mesti rengu ing penggalih. Nggih mboten? Nggih mboten? Iya. Aku bakal nggayuh kamuksan. Nun? Bakal nggayuh kamuksan. Kamuksan niku mati bareng sak ragane. Kok iso jare wong mati iki sing jeneng raga iki manunggal karo bumi dadi siji mergo wong iki dumadi saka lemah. Adate pancen kaya mangkono ya mung jalma pinilih sing iso nggayuh kamuksan. Kowe kena ngeterke aku nanging jiwamu isih tumangkar tangkar ditresnani karo wong akeh. Padha kali sampeyan. Nadyan to sampeyan ninggalke kula lan sedaya para warga ning sejarah niki dados pratandha anggenipun bumi saisinipun ngukir dumateng nuwun sewu tulisan kencana ngrengga dumateng kaendahan lelabetan jengandika. Aku tak pamit. Sangu ora? Sangonono donga. Ngaten? Iya. Sing tlaten momong karo wong akeh. Sing tlaten kowe ngluwentah karo budaya. Pancen piwulang bisa mlebu ana rasane kawula, syarate kudu direngga karo endahe tembung sing bisa gawe guyu lan seneng. Aku tak budal. Kula nderekke. Yo. Kowe kena nderekke nanging tetep ana wates-watese. Jaluk pamit. Nderekaken. Nderekaken Raden. Nuwun sewu Raden Bratasena. Kula ingkang abdi pun Gajah Sena ingkang nalika semanten saged ruwat panandhang kula lantaran jengandika Raden. Pramila gandheng samangke jengandika badhe alampah muksa. Mugi wonten lilaning penggalih kula ingkang badhe caos kurmat Gajah Sena ingkang humiring tindak paduka wonten ing kasuwargan langgeng Raden. Titis tetes tatas tuntas Purwa Madya wasana ngenya netepi dharma kautaman. Nadyan udan tangis banjir luh yekti nyurung donga panjurung kanthi tulusing rasa ikhlasing batin. Langit biru resik padhang jinglang, mega sumisih nganan ngiring kaluwung mlengkung dadi dalan para widodari ingkang nawuraken kembang lumprang banjaran sari. Sedaya samya remen gembira mesem marem hamethuk kamuksane Sang Kusuma bangsa ingkang ayem tentrem jenjem permanem Sang Sena langgeng ing kasuwargan. Khususon suara.